enak apa Dedek Cempluk? Wis to ayo, terne aku gak krono. Arep neng ndi jane iki ya? Kok kesusumen ketok iki? Wis to gel mau to, mangko nek teko nggon tak dudui pokoke. Dudu ya apa, Wis to, enak kok. Lah, seger ora ketoke? Wis to, rasa cerewet ae kowe. Ayo budal, seger pokoke. Oh, ngono. Oke. Baik. Jangan, Oke. cepet terbanter to, Oh, gel. gas. Di aku. Balik kok mobil. Aduh, sanggup. Aduh, lagi punya nang